kesuksesan, Amin. kathah rezekinipun, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun nurut kasih panjati. Nggih. Muga-muga ya pun paringi apa ya cara-cara niki sedo ingkang husnul khotimah. Nggih, amin, amin. Nggih. Alhamdulillah. Yo karang yo isuk-isuk kaya ngene iki tasih kathah ingkang sami kepareng mungon Nggih. tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Muga-muga kasembadan sedane putra wayahipun. Mugi-mugi berkah rezekinipun, Amin. berkah yuswanipun, Amin. berkah putra putrinipun lan ing samangke berkah tedak turunipun. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Amin. Wah, Ya. wis ngene iki. Nggih. Wah. Jam piro iki? Goro-goro iki jam loro. 2:04. Oh, to jam piro? 2.20. Oh, wis setengah telu. Nggih, wis setengah. Dasare ya Mbak Tatin isih Nggih, bareng. wah jan. Lenggah. Iya. Wah, jan matur sembah nuwun Mbak Tatin. Lah sak ngenteni pomi sajake. Iya. Dudu pop mie ning pot mie ning anggone cah loro iki dadi sing luwih gedhe. Dijumenengke Mas. Heeh, dijumenengke karo ngancani goro-goro. Heeh. Panas-panas mlaku orang gopo payung sandale diseret lamaane metu Surabaya geger wong sing kediyon kediyon Jakarta dirungkun tetep merdeka ayo yo Selamat pagi. Yes, Mas Bagong, selamat Mas pagi. Petro, Mas Gading. Mbak Tatin. Ye. Selamat pagi juga Mbak Tatin. Wah, semangat lemayang dasare yo trah dalang. Iya, ngerti ra Mas. Aku nang kene ket mau ngematke Mas Gading ki rasane gondok-gondok ini cara ngono aku Trenyuh. terenyuh ngono ki lho. Kate apa ya mbiyen cek cilik saiki iso mayang dah apa Pak Seno senenge nang surga kono ngono ya. Pak iki lho Pak anakmu wis iso mayang ngono ki lho rasaku mau iki kaya arek nangis ning kok nek didelok wong kok kaya piye ngono wis pokoke selamat untuk Mas Gading tetap berjuang meneruskan perjuangan Bapak ya Mas ya. nggih Mbak Tatin, pangestunipun. Mau yo cara-cara niki wayang legende yo metu. Sapa segini? Sopo? Sukini Mas. Nah, Kuwi wis Iya. persis lah persis Pak Seno lho le nganu apa jenenge le pacak gulung ngene bareng nganti wingi tak video. Jadi oh ya wis persis iki ya ming kurang kemayu sedidik ya ora apa-apa jenenge we lagi 20 tahun. Perkembangannya itu bagi saya sangat pesat sekali Mas Gading dari yang isinan dari sekarang sudah bisa mayang, sudah bisa suluk dengan nada yang pas itu yang penting kan itu nek jenenge nyuwara ki sing penting laras. Nah, saya sudah bangga. Dasare mayangi apik tur yo kudune iki kudu iso berbaur dengan masyarakat. Ya. Wong karang yo dalang ora kok dalang seniman apa wae iki kaitane ya karo masyarakat. Jadi kudu iso berbaur dengan masyarakat, menjalin silaturahmi. Yes, semua itu memang butuh proses. Jadi nek umpamane Mas Gading kok ana kekurangan iki yo harap dimaklumi. Nek ana kelebihane iki yo sangat luar biasa. Pokoknya selalu didukung ngono lho Mas. Nggih. Yang penting sinau terus ya Mas Gading jangan pernah malas untuk berbelajar. Nggih. Ya. Begitu. Nggih niki nggih. Proses ya Mas, kan saiki wis undak-undakane wis banyak sekali. Nggih. Nggih. Bisa dalam tahap pembelajaran ya Truk ya saya proses ya Gong ya. Heeh, saya proses. Saya goleke sing dadi ciri khas. Neng ketemune ciri terus ki wis ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Oh, kasih urung ketemu cirine wis akeh. Yang penting ya Mas Gading iki wis pokoknya bagi saya sudah perkembangannya sangat pesat. Tadi pokoknya besok berkembang proses-proses